Welcome back to my channel guys. Waktunya kerja sip malam maneh. Sebelum kerja kita nyanyi dulu, ngamen dulu. Tarik sis, semongko. Kini tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba untuk menanti dirimu kekasih. Jangan lupa ngopi guys. Lungamu ninggal kenangan, kamu ngirim undangan, medhot ketali katresna. Yen pancen utuh jodone, cukup semene wae. Gusti niku mboten sare. Tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, aku coba untuk menanti dirimu kekasih. Belajar gila guys. Mengawi aku tekonake janji, kutha iki jan ngangeni, sliramu tak anti-anti. Neng alun-alun iki tresno iki isih padha, ora ono sing beda. Madhep-madhep marang Gusti, aku kowe dadi siji. Alun-alun iki wis guys, cukup semene wae wayahe budal mergawe wis jam 22.00. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.